maju. Aku manjing ning awakmu kok ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. Wah, lole, rasa lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep bangun pawiyatan Karang Kadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karang Kadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh, jaluk iki. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karang Kadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunake cara-carane wong ora bener, kaduatos sing balung kuleting kulit niku. Nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dik Patih. Nggih, wangsul mawon Dik Patih. Monggo Kakang Penemban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa, Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung nggene nyecep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Nek sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng. Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karang Kadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon mboten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejaraan jalma wana nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu
badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karang Kadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih. Nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Ah sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk kok ora